Sepisan meneh tepuk tangan buat Mas Percil. Ampun. Ngopo? Lho nyapa kok ampun kuwi lho. Hah? Nyapa? Mboten menapa. Lho. Tepuk tangan ki tandha salute para pamirsa ana ing Sleman Ngayu Jakarta, penghargaan besar kanggo kowe. Ditepuk tangani kok ora gelem. Kudune bangga. Lho becik dhuwit timbane tepuk tangan aku. Lho. Becik dhuwit kuwi lho. Lah, piye? Apa-apa itu jangan kamu ukur dengan materi. Lah kok malah mbok ukur dhuwit timbang tepuk tangan, berarti kamu bangga. Ndak iso, sebab pada malam hari ini luar biasa. Luar biasa nih. Biasanya lah kula teng mriko, acarane teng mriko. On. Niki disalap teng mriki. Nggih. Ini yaitu bentuk suatu acara yang istimewa dalu niki. Acara apa wong ngerti? Peresmian mini soccer. Mini soccer ndi to? Ngakur lapangan itu. Oh, peresmian Mini soccer niki. Oh, iya. Benjing peresmian bola voli wayangan melih. Wah iya iya. Sotone bunda wayangan neh. Wah. Nganu kuwi apa kuwi jenenge nyasar iwak kuwi wayangan neh. Toilet wayangan neh. Ora ngono sok toilet kok ya wayangan kuwi lho syukuran. Matine sapi wayangan neh. Los pokoke dalu niki pokoke intine. Jadi kene iki wayangan bukan hal yang asing ya. Mboten asing mulai riyen zaman Abang Tus. Heeh. Teng mriki. Oh Mas Ndos. Nggih, kala wingi Pak Catur teng lapangan. Heeh. Sakniki jenengan teng mriki. Ini mau diadakan seperti ini Abah pun ngendikan kali kula 1 bulan 3 kali. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih to, Pak? Berarti awak dhewe iki wis selamat pokoke 1 bulan 3 kali. Iki poso awake dhewe los Tanggapan. tarweh mburi lho kok. Lho tanggapan jare 1 bulan 3 kali kuwi aku wis tak arep-arep. Sebab kula kali Abah niku ngeten. Oh nggih. Terus nuwun sewu lho niki sampeyan pribadi mawon lho nggih. Oh iya. Sampeyan pribadi terus jenengan kan mboten ngerti to sisi Abah niku Oh, pripun. ora ngerti wong aku ketemu Abah Abah Miftah. Miftah. Ya lagi sore mau. Soten wau. Heeh. Kula mulai tahun 82. Loh. Lahirmu tahun piro ta lahirmu? Lahirmu tahun piro? Meneng lambemu ki golek dhuwit goblok. Lah kok iso 82? Pokoke mulai riyen lah. Wis suwi lah. Sampun dangu. Nate kepanggih wonten Lampung. Mbah kula nggih teng Lampung. Oh iya. Sami Lampunge. Lah matur ngoten nuwun sewu, amit nuwun sewu. Niki namung kula kali jenengan mawon le. Oh iya. Liyane ora entuk ngerti. Nggih. Terus abahe Guse niku, bapake Gus Miftah niku kalih bapak kula niku. Wah, dulur. Mboten tepang. Lah terus ngene wi lho piye? Saking ibu. Oh. Wah, ibu. Lek bapak wong liya nek ibu iki mesti enek darahe. Tiang tebih. Lah terus ngene hubungan. Ngene iki lho. Gane wi lho. Dihubungne sesuk poso ben ditanggap neh. Oh iya. Iki lah aku ngeyel enek 3 dino aku dolan rene ayo. Oh. Gelem wayangan. Iya. Haflah akhirus sana. Lah, acarane niku. Oh iya. Pokoknya intine niki mangke jenengan pun los mawon wayangan. Los piye? Niki limbukan niki mulai niki sampai jam 3. Oh iya. Lah terus lakone piye? Kudune enek perang, enek apa? Sesuk ben ditanggap neh. Oh lek nuntungne sok ben. Nggih. Oh iya. Bersambung aman kali kula. Oh iya, Sebab musuh kula bal-balan niku sakniki. Oh iya. Sapa? Aku dengan aku mau dikalahne aku. Tapi mboten masalah, itu namanya olahraga. Betul. Lagi ngoten to? Iya. Kula ten mriki mulai tahun kemarin sampai niki kula kan sering lak teng Yogya mesti mampir mriki. Iya. Ngene kok ya. Ya gak njaluk sangu neh maksudnya. Ngomong ae nak ning kono ora kolu nyewa hotel. Ya ora kuwi. Ora masalah kuwi. Masalahe sing nomor setunggal niku silaturahmi. Lah niku lerek. Lagi ngoten. Kula niku mboten mandang pripun-pripun, sementing kula nggih silaturahmi mriki. Kersane kebek jenenge Percil iki gandul teng daleme Abah niki teng pondok Oraji niki. Zaman riyen jenengan ngertos napa mboten? Zaman kula geger Joko Tingkir. Wah iya. Iya. Viral sak ngalam donya. Lah niku. Oh iya. Nggih Abah niku. Kula matur nuwun sanget kali Abah. Mau dalu niki pun intine lah nyapo lho kaya ngene kok aku ditransfer bareng iki nyapo. Lho berarti awakmu moh. Wis tak ora gelem. Wis kadung ditransfer ora langsung balik le. Aku ngomong aku segah aku jan ngono kok mbok omong. Pun sementing ngeten iki kon kula marem jenengan teman-teman sinden, yoga, pun mriki kula pun marem sak. Aku lah tau rasanan karo kowe. Cil kapan aku iso silaturahmi, iso jabatangan, iso ketemu kalawan menjane Gus Miftah. Lantaran kowe sore mawon alhamdulillah dalu menika nggih saged silaturahmi. Lah, masalah niku. Ngapa? Jenengan kan dalane kula. Lah, ya piye carane ngopeni dalan, Bos? Kowe jane dagelan apa makelar?
Niki sampean iki ra roh prinsip dagelan itu yang gimana sampean gak roh Mas. Ya ngerti mang dalang kowe dagelan kok. Jenenge ora mung wayang tok, tuku mobil ki lho maklare enek, tuku lemah ki maklare enek. Lah nanggap wayang. Ya kudu enek, pelicin itu harus ada. Cine ra apa-apa. Nggih, betul. Ayo. Sing penting niki kan masyarakat nuwun sewu remen saestu nglempak ngeten iki. Benjing tesik wonten acara melih. Niki sing penting hiburan dalu. Betul. Saderenge mangke apa kersane minggah. Oh ngono. Lah biasa. Kula niku leh nyantai mawon. Ya ora ketang siji ditembang isik to. Oh kula nembang. Oh iya no ditembang isik. Kula tak nada mon. Ngangen nada. Kok ngerti nada to kok iso. Heeh. Kowe iso teko aku lho. Lah kok kunci apa mudeng awakmu kok takon nada. Lagune kangen suarane itu pakai D minor. Beh. Wah, apal nek ngono. Berarti awakmu lagumu dhewe kuwi, kangen suarane. Ya, kangen suarane itu kuncine apa? D minor. Lah nak lagu apa kelangan kuncine? A minor juga bisa. A minor juga bisa. Lah nak bojo loro kuncine apa? Ya pokoknya sing pertama gelem, ikhlas, ora apa-apa. Bojo galak kuncine sing ngerti abae. Bojo loro sing penting ikhlas nadane coba pakai lah niki kados kula ngeten iki kula tak duet kali Slentem pakai niki mangke mawon oke napa to bebas niki mangke komplit wonten Dik Dikre Sabrina oh iya wontene Pak D Marwoto sakniki pun pindah dados tiyang Bali sapa Pak Dito lho kok iso nggih lagune Bali kabeh Bali desa dadi koyo maksudnya yo kostum Bali nadanya coba oke. Kamu pakai suara perempuan deh ya. Oke. Apa iso kuwi? Iki apa-apa iso lho, Bos. Kula napa-napa sakit. Lah lanang kok suara perempuan lho. Lah iki pintere ra ukur Ngubetne BPKB ne kancane pinter saiki. Pinter iki saiki. Ya aja mau ning ngono. Apa-apa pinter. Gak aku tak pengen krungu. Coba nggih, nyanyi. Lagune Roma Irama mawon. Oh iya. Bila kamu nadane duduk mayor paling mayor. Oke. Nggih to? Demi mon sakit to? Piye? Nggih. Pripun? Men cewek. Pisan kas pisan. Persis begenggek suaramu. Ampun ngoten. Ngoten niku mbok jenengan ngomong ning ngono. Wong kene ning ngarep. Ya. Bila kamu di sisiku hati rasa bisa naik. Lah awakmu pindho aku ya pindho to mengimbangi supaya balance. Ya. Satu hari tak bertemu. Kowe ora usah kuwi. Tak bertemu langsung ae lho. Aku kan latah. Enggak boleh. Hati rasa biru. Teruskan deh, coba. ku yakin ini semua perasaan cinta tetapi hatiku malu untuk menyatakannya. Kok iso? Saya toh. Niki suarane mang saya tuh. Niku sak. Nyapa? Kowe iki lho nyapo kok biayaan kok. Lah kalau dikeploki ngono kuwi malah kaya doro kok. Sik aku curiga kok sih. Napa? Ngopo kok panyoro wedok ngucaki gulu? Lho, lah niki Amit nun sewu. kuncine wonten mriki. Gulu menjeng iki lho, Bos. Coba. Niki nun sewu lak jenengan gadah anu gulu menjeng dipitek. Pitet. Oh. Makanya sakit Tapi tak ya nggonmu. Ojo. malah mbok tekan. Mau tekek malah. Milih sampeyan gelem ora ngono lho kok rumah jago ae coba. Iya ora. Dengenane keselak-keselotan mic dek iki. Wes sampean itu lagu anyar.
minor. Benar. Anyar Mas, lagu terbaru ini soalnya. Anata pateye apate tekela apatia apate keketu apatito apati good apateye anata pateye apate kekela. Lagu apa? Kok kata kau nyanyi? Ini lagu negara sebelah lo, lagu Taimu. Thailand. Tapi tai tok ora yo. Kacane kok rumah saku. Terkenalnya itu lagu Thai. Ya Thailand. Goco tai bodek kok rumah saku. Lagu sing liyane kuwi lagu apate? Ya Jaman kere sambat ning koncone basa sukiro kanca jiblek wae ana duit kok diemplok dhewe ngono kuwi kanca sing kepiye tak matane wae. Ampun. Lah kancaku ngono kan. Kuwi wong curhat kuwi. Ampun, kowe iki curhat awakmu dhewe. Apate. Ora apate mbok matane yo kleru kowe. Ya maaf, mohon Maaf maaf. apa-apa kok rumah saku. Wong iki nyanyi iki sing genah sing kepenak. Nadane tadi nadane. Ini nadane tadi. Nadane kowe. Oke ya. Lagu apa ini? Saiba ya. Oke. Oh Saiba. Cek aja betul iso. Bisa. Oh Saiba. Oke. Oh Saiba. Sisi kayak kucing to lho. Ini sing namanya lagu Indihome. India. Oh Saiba. Kendangi. Tak teluk ding tak teluk ding tak teluk ding. Yo wis ora saking kuwi. Iki lho. Lah iki ben Ding kok iso lali. Lali tok iso lanang lho. lah iki urung tak petek. Ya, lah urung tak unjukne lho. Unjukno sik. 1 2 3 4. Oh sayangku. Oh sayangku, Oh cintaku. aku cinta kepadamu. Asik tok. Aku sayang kowe. Aku tresno kowe. Muga-muga wae. Akeh ndang dirapekne. Yo. Kowe ya tak sayang, ojo sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Oh Saiba. Saiba anake Yuten, dudu anake Mutin. Kelas 3 SMA, wetenge kok blending. Tidak boleh. Itu tidak boleh. Lah awakmu yo ana. Muga-muga wae ndang dirapekne lanang padha lanang. Maksudnya ini kan duet lanang Oh, iya. itu kan seperti itu Oh, toh kakak. chemistry-ne ben itu. Niki kan kakak niki bintang tamu. Siap. Yang satu kita panggil sebelum apa aturan niki kersane kelompok. Oke siap. Sak lagu mohon. Oke. Sapa? Niki kita panggil artis masih kecil Nur Sewu. Oh, menika nggih kecil. Nadanya kakak, nadanya coba. Nadanya coba. Sebelum Pak Dito, mangke mantu niki Pak Dito. Oh iya. Pak Dito nggih. Ade Coba. Marwoto. Biar nyanyi dulu dari belakang karena ini masih TK kok. Oh TK. Oh, yang perlu didahulukan. Iya. Nah, selang ngantuk. Oh ini kakaknya yang SMP itu. Oh iya. Ini masih Memang ada mriki niku sedanten murid saking mriki. Nggih. Oh, iya. Wah kathah mriki Melepak. saiki. Dan ini bektine murid kalian guru yang Betul, ngoten. iya, no. Ora, Iya. nggih. Ingkang sepuh.
Pakai mayor apa minor nggak apa-apa wes sembarang wes. Biar minor. nyanyi dari luar nggak apa-apa. Sebelum adik Dike Sabrina ya. Oke, siap. Sarang-sarang. Selamat malam. Malam. Ki suarane cah cilik iki. Alit, saya alit sak menten iki ya. Nyanyi sekalang ya? Enggak. Iya, Dik. Bar bodo lho. Ya aja nesu karo cah cilik kowe kudune sing sekarang Dek. Sekarang kok bar bodo. Coba Poso cah durung kok iso. iki suwantene sae. Sae. Biasane ngoten. Aminol coba. Aminor. Aminor Kakak. Aminor. Oke. Ini aminol toh? Masa minol kuwi lho. Minor. Oh, cedal. Cedal wong cek cilik kok. Sesalit. Masih kecil. Sang sore paut. Nggih, mboten lah sandure sithik. Oh sandur sithik iya. Paut iki sak sore bayek. Angel dalang jamu. Sing sabar. Iki ning kene iki piyayine dulure dhewe akeh ning kene kok iso. Ayo Kakak. Sholli wa salim da. Saya nggih. Bisa. Coba sini Kakak. Sholli wa salim da. Iman alam wal ali wal ashab. Iya. Lu jaremu anak kecil masih SMP. Teknya kleru. Lah kok sakmene begegek padha galon ngene. Teknya kleru. Adik, Iya. coba teruskan Adik. Iso takon. Godhong pandan kembang mlati jejer tebu santriwan santriwati manut dawuhe guru santriwan santriwati aja nganti lali golek sinau santriwan santriwati aja lali ngaji golek ilmu Monggo, Ustaz. sholli wa salim da iman ala sholli wa salim da iman ala ali wal ashab iman qadwa Ngaji dina Jumat, ngaji golek barokah, ndonga padha sehat, keluarga besar Gus Miftah. Ngaji dina Jumat, ngaji golek barokah, ayo ndonga diparingi sehat, keluarga besar Gus Miftah. Amin. Ayo padha ndonga sehat keluargane Gus Miftah. Sedaya sholli wa salim da iman ala sholli wa salim da iman ala wal ali wal ashab iman qadwa wal ali wal ashab iman qadwa jamaahe akeh Buset, lah. tak dongakno sehat kabeh, duwe akeh beras akeh
dongane kabeh duwike Amin, amin. Muga kabeh duit akeh. Aku gak sinau. Ya gentenan no. Gantian. Keluarga besar Gus Miftah sampun santriwan santriwati sampun. Ayo banser. Nyapu aku. Ya kudune ndongakno nganggo cara kuwi mau. Aku wis, Bos. Iki wis. Lho kok nggo ngene iki yo ngomong kancane ning ngisor ben ora tingak-tingu. Tukang parkir. Parkir jengkolmu kuwi. Wis ngene sembarang wis anune sampean. Sembarang ya? Ya, sembarang. sakarep. Aku ning kene yo seneng rasane muga-muga wae mule piye njaluk jane saru rati wae yo tak tunggu. Ujung-ujunge kok semalah ngono kuwi to. Ditunggu apa diwae apa? Donga. Oh, donga. Wong iki wong ora mau ngeweki mung dhuwit tok. Wah, kowe pikiramu dhuwit tok. Aku donga cukup. Berarti donga tok. Ora apa-apa. Temen-temen. Oh, temen aku wis ditransfer apa. Aku ki paling aman sedunia. Berarti wis ditransfer. Wis tak aman. Dek Probo. Niki kan Dek Probo Ah iya ya. saking Surabaya. Kalau Nggih. suaranya nun sewu, Selentem suaranya khusus perempuan. Iya. Kalau ini karakternya beda. Karakternya? Karakternya beda. Oh iya, coba. Dia bisa lagu kolomnya Imlek, niki ditimbali. Weh. Oh, Imlek. iya. Ditimbali. Tahun baru Imlek niki. Ditimbali nanti. Ya tulan. Yo ditimbali acara to. Oh, Bu. timbali acara. Acara Imlek. Paguyuban Cina. Paguyuban Cina. Iso, Mbak. Iso ta? Niki keluarga Cina niki. Nadane apa? Nadane apa? C mayor. C mayor, C mayor. Nah, matur iki ya. Apa ya? Kamu keluarga Cina ya? Cina. Nun sewu. Ini kalian ingatan kalau timbali meleh nggih? Oh, nggih. Sing Pak Deto nggih. Oh, nggih. Deto ya karena lagu-lagu Cina pasti belo-belo itu bisa. Oh iya. Nggih, niki kersane mriki riyen sedap. Lah. Niki guru saya. Senior kula nggih niki teng Yogya. Nggih. Dados kula lak teng Yogya mesti mampir riyen teng daleme. Oh iya. Guru. Nggih, guru. Guru iki digugu dan Ditiru. Heeh. Sakniki disemir petak. Weh, gaul kok. Gaul. Semir putih gaul. Lah kok gedek kuwi lho. Deh, kula mikir. Iki lho Pak Dik. Miki. Diputar. Lah kok mah. Mas piye to? Lah Anu ya, keram sikile. keram suwek raiku. Ora. Dik walik Dik. Aku ki teko tak suwek raimu. Mah, menyakiti hatinya mereka. Iya. Iya. Gak mau ya? Jenengan dikone Iya. Nyuwek ya ora suwek raiku. Nggih, Oh, dadi weke dhewe. Iki teng anu unggah unggah. Good night. Mr. Leoto. Mister kok lek. Kita ya kuliah nang isi. Heeh. Wah, bahasa Inggrismu jeblok. Loh, Kok jeblok pripun? Loh, sae to. Lah pun disambut dengan baik ngoten lho Pak De. Niku wau. Pengaruhnya apa to? Lah terus Lah kok dadak nyambut pengaruhnya apa? loh, yang Jenengan ku minggah panggung minggah panggung harus disambut kan. Disumanggake Oh, nah. kali Pak Dalang. Pengaruhnya apa? Penghormatan kepada panjenengan. jenengane pini sepuh, tur sing asna ana ing Yogya. Rumah sama aku wali kota. Maksudnya sampean ki sing duweni Yogya mriki lho. Kegedean omonganmu. Loh, kok iso gegeden? Iki wong iki. Wong aku ra ngene ya mek melu kok sing doyo-doyo. Maksudnya aku lak wong Karanganyar to, Le. Ya to. Sampean nek wong Jogja kene. Dadi sampean ki ning kene tanggep leluhur Yogya. Lah, Pepunden. pepunden. Nyapa? Leluhur. Nyapa? Nyapa? Kleru. Gak, Kita nesu. kleru ngomong kita. Gak. Nyapa, Dek? Apa? Lah lah napa jenengan? Leluhur kok. Iki
dalan ora ngerti sastra. Lah pripun to? Leluhur ki sing wis ora ono. Lah kan padha-padha dituwake ngoten lho. Karep kula pini sepuh ngoten lho. Nggih. Lihat to. Mbok daripada pini sepah ngur penisilin. Loh, malah Obat to, Dik. Lah ya malah sehat sementing kan wong iki sehat dhisik. Iya roh. Lah sampeyan roh rasa menyuruh. Sampeyan iki diomong Angel lho Mas, lihat to. Lihat to. Lek karep kula niku lak wong nom kula niku ngurmati jenengan. Lah. Saoraran kula sing nom, sampean kula junjung. Lah, kuwi lho. Bar junjung banting ngono ya kan. Mboten. Maksudnya niku tegese Pak Dalang niku hormat kali panjenengan. Kowe kok ngandani aku le lahir dhisik aku. Salah neh. Bapakmu mati sih nunggone aku nyok. Masalah. Wis ngale. Ayo. Ayo. Lho, lah sampeyan nyapor rene. Lho, arep ngalih ngendi meneh iki? Mboten, jangan mriki mriku. Oh, tarane arep ana tanggapan meneh. Seperti iso pindhona ya lumayan. Arep ngadepi Ramadan kuwi nek ora nyeser-nyeser wis ora klakon. Bapakmu, bapak niki. Nggih. Sing ora jelas bapak niki. Lah kok mboten jelas? Lah aku urung kenal. Kowe sing duwe bapak ora to? Nggih gak ada. Ya wong. Sanes. Apa? Kirek. Yo wong kok sampean kok Nek cara kene ya wong itu sing wong terpandang. mboten tiang biasa. Oh demit berarti. Maksudnya ya wong biasa iki lho, Dik. Ayo ora terpandang. Nggih mboten terpandang. Ayo demit. Maksudnya ya terpandang. Oh wong sugih. Mboten sugih. Angel menomong karo kowe. Angel awakmu. Sampeyan sing angel bos. Masuk ngladeni pini sepo leluhur kok gak iso. Nyapa ngladeni penisilin iki? Ini sepuh. Wah, mau ora gelem jenenge penisilin no. Sing penting sehat. Iya sehat ya. Iki acarane Dik, sampean anu Dik, ngendikan Dik. Dik. Kaya nyeluk kancane. Oh jenenge pini sepuh kok. Sok lara banter ku lho, Bos. Oh iya sepuh kok. Masa ora krungu? Nih. Dik. Iki lho matur iki. Jangan matur. Mboten. Nuwun. Nuwun tok. Isine iki lho jenenge dagelan iku kudu enek isine. Lucu dan isi itu harus ada, katanya seperti itu. Pembukaan mukadimah, isi dan penutup. Betul. Ngono lho. Kembangane mukadimah muka supermarket apa minimarket. Wangel liram to karo Sampeyan dhewe. Maksudnya paring sabda tama. Lah, sabda tama. Sabda tama ku ya kancamu. Lho, Niku duwe dik jenenge sabda utama. ya. Nah, niku duwe ponakan jenenge sabda paralon. Nggih. ya apa neh. Kok sabdo paralon. Lah sabda palon iki sabda paralon. Ndagel. Iya. Sam penjeran niki lak pini sepuh utawa sepuh. Sepuh kuwi tegese asepe ampuh. Lah, Ngono. Mergo wis pengalaman anggone urip ning alam dunya ki paling suwe dhewe panjenengan. Nah, banyak makan asam garam. Betul. Kolesterol asam urat ku barang. Maksudnya sudah berpengalaman. Wis bolak-balik. meneng. Panjenengan ditenggo kalian sedaya. Ada peribahasa mengatakan merongosong berbunyi nyaring. Lah, Leres. lho nyapa Dik? Napa Dik? Kuwi dhisik le tuku cangkeme COD apa ya? Niku liwat Shopee. Oh, oke nawake. Entuk sponsor sponsor. Entuk sponsor ora ngenehi. Lho ta, Nggih. Nggih napa? meneng. Nggih. Kula wonten mriki panjenengan wonten mriki mawon nggih. Nggih nek ten mriki sedaya panggunge ambruk. Ya nggih, isi. Ten jadi insiden. Ya. Wis apa nang? Heh? Nggih. Sampun? Dereng. Ya wis ngono. Dados kula nderek mangayu bagya dalu menika panjenengan sampun kersa rawuh wungon sedalu natas mriksani ringgit wacucan. Lah sewengi betek. Lah, ya. Mila mangke kula aturi mundhut pundi ingkang sae lampah menika, pundi ingkang awon. Ingkang awon dipun tilar, ingkang sae dipun agem ning reginipun radi larang. Lho, sik kok gak mau bakul to sampean iki? Bakul candangan. Kuwi bakul
Lah kowe yang muli Sopi iki. Oh iya. Agene rak kowe to. Wis Sopi tanggane bakul ngono ya. Niki acarane luar biasa lho, Den. Jenengan kala wingi pan diaturi teng Mediun. Akhirnya kan mriki. Ayo. Sampun dilaksanakan. Pada malam hari ini. Nah, aku meme sok-sok ndelok-ndelok lagumu apik-apik tenan. Tuh, ngoten iki. Wih, jan war Sing pundi, Dik? aku ya ora apal. Lho, jare muni apik nang muni Dirungokke tanpa apal nek ngenge ketandak. Mergo wong ngrungke musik iki rasa. Oh. Lagu ki akeh. Lagu ana sing mendiskreditkan. Mojokke wong tuwa ki ya akeh. Lah napa niku? Secara Lho, kok iso. Lah kok iso? lagune piye? ku coba melempar manggis. Ah. Manggisku lempar, manggaku dapat. Ah. Terus ku coba melamar gadisku lamar, jandaku dapat. Ngerti po nek wong tuwa sengane rondo. Oh, seperti itu ini. Zaman edan. Terus Wong tuwa rapi perawan. Perawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke. apa manuke sik enom karo tuwa iki beda. Maksudnya Ya wis aja maksude. Lah mbok ya diganti nek sing sepuh. Iki piye? Jamane zaman apa? Terus Cah prawan pengen radi entuk wong tuwa. iya. Wong tuwane nek bengi nangis wae. Terus Amarga krasa lara boyoke. Iya. Nglakoni kok iso, nglakoni iso. masalahe nglakoni. Iso omong iso Curhat. Boyoke wis tuwa. Iya bener. Boyok tuwa aja dipeksa. Iya aja Nek dipaksa. dipeksa engko iso cilaka. Iso-iso pedhot dadi 5. Iya. Nek saiki ora ana sing jenenge iki senior ana. Oh, siap. Nek wong Jepang kono ngarani wong kaya kuwi generasi beruntung. lah kok generasi beruntung. Lah diparingi umur nganti 73 diparingi sehat. 73 Dek. Arto bon dhisik piye Ora. Iki ngono lho. Sekelas 73 kok iso kaya ngene ngono lho. Masa 73 Dek? 73. Kanca-kancane sampean ning ndi? Ah wis ihnil. Inil napa? Mampus. Wis do sowan ning pengayarane Gusti. Oh ya sampean ning kene Dek. Omonganmu gak penak lho, Pak. Maksudmu Wis apa, sowan Pak? ning Gusti kok iso sampe ning kene ae. Ning kene sehat terus ngono lho. Amin. Amin. Omongane sing cetha to. Omong ning kene wae. Ora. Iki kan Abah kan ada. Ada. Lah mboten medal kan mboten sekeco. Kersane teater kersane minggah ngeten mriki nggih. Ora usah. Lah kok rasa niki sing gadah. Iki sing gadah acara kok. Lah nek dhewe munggah sing bayar sapa? Ora masalah kowe. Ora masalah piye? Ora masalah kuwi, Dik. Engko nek nggon aku kadung dikek dipotong meneh, kula nggih melu munggah, Dik. Ora kuwi. Kersane mriki riye. Ah ditakoni njaluk bayar mboten? Ora. Wis kok wong ora. Nek anu tanda tangan di atas segel. Di atas matre. Matre. Tonok tuli. Kersane apa mriki? Monggo, Pak. Atur. Sungkep kula katur Rama Widodo ing wonten ing Kertosana Nganjuk. Sugeng mirsani Rama.
kesetrum lho. Kesetrum. Aja nyekel kuwi. Ku kesetrum. Wes, Ben. wes. Masalah. Lah kok ucul. Kok diomongi kok. Biasane nak kesetrum niku kelet tok. Kelet nganti wong jang-jangan. Jadi ke Nggih. monggo katuran nembang-nembang napa nuwun sewu niki mak canggih jenengan aturi piyambak. Kula kan namung koordinator. Jenengan dawuh iki Jenengan dawuh Sugeng piyambak. dalu Mak Cale. Sugeng dalu Mbak Dika Sabrina. Malimbo. Nggih, saya pernah Bapak mendengar Sugeng dalu, teng pundi? nama kamu tapi baru pertama kali jumpa dengan kamu. Oh, ngoten. Nggih. Berarti- Asli ngendi Mbak Dika? Tulungagung. Wah, Tulungagung ya. Kenal Pak Tomin Darsono. Sinten niku? Pak Minto Minto Darsono. Yo, yo. Bolak-balik. Lah, aku ki yo ancen yo wis pirang sasi to ora melu Pak yo lali to kok. Nembang apa Nduk Cahayu? Lah kan yo nggih. anu to. Ya. Aku sapal karo dalange apa? Ngapa? Napa? Weruh wong meling-meling ngene iki kisruh. Kisruh Napa niku? niku? Kisruh napa? Ayo Pak Tumin karo Pak Anu beda ngomongke mau ya basane seruput. Nembang Nduk Cahayu. Nembang apa, Manut? Nduk, nembang apa niki kula tak matur kalih tukang keyboard niki. Nggih. Panjenengan dados koordinator. Koordinator iki musik kula sakniki teng mriki. Wes komplit kuwi. Anu neng wayangan nenek bintang tamu nganggo apa jeneng kejawen apa kok kejawen Jami. muslimah ngene iki kok ya patut ya matur jeneng. Pantes mawon. Ah, nggih. Patut. Ah, luar biasa. Mulai ya. Wis to Ben. Modus yo ngono kuwi. Ora ki ngomong. Kan biar kelakuane pada ngono kuwi apal. Kayak ada apal. Apa Nduk Cahayu? Lagunya yang enak napa damel gamelan? Monggo Gamelan derek. nggih. Nah. Lintang Asmara. Oke. Siap. Siap. Duene karo sapa, Jen? Ini selentem niku no. Oh, lah ora Pak Demawarta. Lho jarene nyekel jan. Jare Pak Demarto nyekel jan saya. Jarene wau bisik iku lho. Piye? Wau bisik iku Napa aku kali Pak bilang-bilang Deto niki dino wis duwete? kudu nyanyi ae ngono jare. Wah wingi nyanyi malah doyak-oyak kirik aku. Kula ora lintang asmara. Terus? Napa? Mergo mendung ora ketok. Oh iya. Dadi kula ndekem asmara. Ah, nggih. Sak Lintang Asmara. Monggo. Kali gamelan, kali gamelan. Gamelan plus musik. Ya, coba. Yo, Ya, kanca-kanca Dewi Jalaras Indonesia. Ya aturke. Lintang Nah, Asmara. Lintang Asmara. Yuk, dados. Barongan sapa monggo napakmu? Matamu ya. Podar we. Lah kowe kok nesu karo aku? Lah kene giliran kene oke. Lah wayahku pas Selen mbok cepno Awakmu ganti kene. Aku kapan? Sik to. Wong iki sing sabar innallaha ma'asabirin. Ampun aku. Awakmu kok iso Sabar, jalan. bos sabar telung kopek sahar. Sik to nyantai. Raimu. Kok nesu karo Surabaya ne metu. Lah kowe iki lho Surabaya mau alamatmu nek kene. Gak ngurus. Aku Rene yo. Gak rene. Gak aku deklane nek kono mbok cipok gak aku. Lah awakmu jarak yae karo kene kok. Iki tak kon nyanyi sik. Iki tak kon nyanyi sik, iki terus awakmu. Lah wis kan. Wes ini kowe meneng sik Dok. Ayo kowe dhewe ayo. Aku ngomong keroncong, dangdut, anu langsung ya ayo. Tak pangan. Iya wes ayo. Ayo yen kok meneng sik Dok. Delok Dok ayo. Jombang gandang racayong. Selendang biru. Rene. Gak iso sabar perkara wong Surabaya lek dikoyo nang Rene, Bos. Kak, Awakmu tanggung Podar wis kadung mekrok ngono piye? aku gak welok lek. Ayo pincuke metu ora? Ayo. Sepurane Pak D nggih, sepurane Ah. luhur. Rene. Aku lho gak. Oh ya. Aku lho kancamu, Pro. Rasa muka kok ya. Kanca-kanca apa aku lek mbok harap koyo ngono, Heh? Mak aku lho kancamu. Rumah sakit apa kuburan? Nek kuburan anak uncal ngalor lho. Kon mentang-mentang yo, Aku wong wedok kon wong lanang terus kon mentang-mentang koyo ngono, Iki lho Dok no. Lah nyapa ta? Lah kok iso bos aku iso karakter telu lek keroncong rock dangdut keroncong Lah rock. ya awakmu kan multi talent. Lah kok malah digarap kaya ngono kuwi. Lah kok ya apa aku kan suarane kan gak iso nek kan Kanca ngono kuwi gak apik ngono kuwi. Sengkuni. Datang ora. Lah piye to? Aku mbet baru masaku. Kuwi lho caloro ben nyanyi caloro. Wis. Lah napa Pak De? Aja nesu, iki ning pondok. Ya bener. Ora usah nesu. Engko
Wis rasa guyu wis dadi nangis. Niki sedih Pak. Nangis karo guyu rupane padha. Ben, kowe disuwiyah-wiyah karo ora aku multi talent jarene. Dangoni engko baline liwat ngendi. Oh, kowe sak mobil ora? Kula kali niku. Heeh. Nek sak mobil. Sak mobil. Pak D nggawa kae. Iya. Oh, jenengan cegat to Pak De. Celurit. Ya lah. Dadi ora usah bengok-bengok. Tes. Langsung gorok nggih. Gorok. Aja ndek kenane nek koper merah. Lah iya. Ancamu bae, Cil. Tanggamu. Tanggamu bae. Iki lho nembang. Nah, kono. Loro aku kan lunga ora wis aja wis loro iki lho. Lah apa wong bodi ya 11 12 karo. Aduh. Menunggu Pak Dik kan yo gak trimo aku sanggulan jarian wisan. Bener. Bodi piro? 11 12. Ha iki 11 siang 12 malam. Iya. Wis pondok nyanyi pondok. Apa? Oke lagune ana Lestari ana. Logo sih. Apa kae jenenge? Lestari. Lestari ge. Garap gamelan. Mbak Probo ya melu nyembang sisan kok. Mboten. Mboten. Lah ngopo kok gak? Lah niki pun keliwat 12 malam kok. Wow. Mboten saged. Mau janjine 12 ya. 12 tok. Iki wis dimurahi wis dibonusi kok. Weh. Kok kan permintaan ora bayar trigis. Kuwi ngelokne sapa kuwi? Ngelokne aku to. Oke ngelak. Oh iya. Iki kabeh kesebelasan iki dalang ora entuk wani karo. Lah iya ana ketuane dalang nganti ngelokne aku diteno ana job ngarep tak batalke. Apa napa? Ora enak. Nek sore wingi dalang ting telepok, dalang dagelan kabeh teko. Oh, dagelan karo dalang Jora Payu. Ya. Lestari. Heeh ya. Oh, pujaning sih. Lestari pujaning sih. Mate Lestari sing pujaning sih. Pujaning sih kok Lestari pujaning sih buat dadekno siji. Bedok ya. Bedok. Ya Mas Tato. Nah, ya jan. Mas Tato. Mbak Dika Sabrina. Sama nenggah wonten mriki sih. Kula tak minangkani pamundhut penggemar berat Ki Anom Dwijo Kangko. Nggih. Adoh Cil saka Singapura sing selalu setia. Oh, nggih. Ya menika. Nggih. Nggih, Mbak Tia Murti, nyuwun karyanipun Romo Haji Sukron Suwondo. Nyidro Asmara. Nah, nggih. Menika sampun transfer 1 juta rupiah matur sembah nuwun ugi saking Romo Widodo ingkang wonten Nganjuk. Ingkang tasih monitor saha Ibu, Pak insyaallah benjang dalu kula sowan wonten ing Nganjuk, Jawa Timur wonten ing Tanjung Anom. Karo kowe ora ta, Cil? Cil. Sesuke karo kowe apa ora? Ning ndi to? Tanjung Anom. Sesuk ning Nganjuk lho. Masalah sesuk dhewe gak ya? Oh, gak ya. Gak karo aku. Oh, gak. Jangkrik tanggapan dhewe kowe mesti. Tanggapan dhewe no. Titen ono kowe. Lah nyapa? Ora ngejak aku. Lah bintang tamune ki njaluke Niken Salindri. Oh ya wis. Dikeki lanang ra gelem, lanang go apa ngono. Ya. Sing nanggap ngono iki piye aku tulisan? Ben. Ben piye? Wis ben kapok. Masih dagelane ben kapok. Nggih. Becik kula sowan wonten ing Nganjuk Rama Widodo menawi mbok menawi kersa rawuh. Niki Rama Widodo ning anu to? Nggih. Salam beliaunya karo siap. Ibu Mirsani. Oh nggih, salam nggih Rama Widodo. Wis tau ditanggap ta awake dhewe? Sampun. Bola Bali. Walah bola Bali kula benjing teng Tengger. Tengger Malang. Bromo nggih. Oh, nek kono tanggapan? Foto. Ya tanggapan ngono lho awakmu. Makasih wis dipangan. Dagelan kondang tanggapan. Wis diinfo warung bar bakdo ning Kediri diundur. Mpun, diundur 2028 iku to? Heeh iya. Nggih, sampun. Wis suwi ra Ben tak suwekne, pokoke lak kleru tak suwekne. Wong kula poso mon teng mriki kok. Oh, posone kene. Nggih. Aku melu, Cil. Aku pengen ngaji ning kene poso. Lho, ora ngaji, Bos. Lah apa? Ngecat. Masa golek. Aku gen tambah ilmuku perkara agama. Oh, alah. Ngaji kene abahe. Bingung. Lha yo. Aku iki lho, Riyos Singapura. Nganu, maksud tanggapan teng mriko, Pak De. Aku Singapura, bojoku sing ngecat. Iya. Oh, alah dadi omah. Tanggapan teng Singapura. Ora ya mek ngapur omahke sing ngecat bojoku. Anakku sing nyapu. Aku kompak kok. Heeh, ya. Niki napa niki? Nggih. Nyuwun apa? Nyuwune karyane Mbah Sukron. Oke, monggo. Sinten? Sing kulino di apa jenenge dilagokne ngene karo almarhum Kang Seno Nugroho. Oh, nggih. Kuwi lah sambung wanci dalu. Nggih. Lah iki enek karyane Mbah Sukron sing dikenalke ning Yogya ya Mas Persil. Lagune Nyidro Asmara utawa Tragedi Ula Tampar. Siap. Nah.
tragedi Ulo Tampar. Nggih. Iki sinten sing lelakone Angling Darmo. Angling Darmo. Ulo Tampar seneng Inaga Gini seneng karo Ulo Tampar. Nggih. Ngerti sampean wong ketoprak to, Pak De? Sopo? Jenengan iki lho. Kok ngerti Angling Darmo? Omongane sak wayah-wayah kok ora tau ngenakke ati. Kula niku jenengan ngerti cerita ketoprak, berarti jenengan tahu ngetoprak wong ketoprak ngono. Ketoprak kula niku nek ora ana kula ora main. Lho, Iya. Mergo sampean peranan penting. rol. Lah sing masang pilar barang aku Layang panggung tiba-tiba. Weh, ya apa-apa iso dagelan sak Indonesia sing serba bisa ya Nggih. Mbah Marwoto. Jadi Iku termasuk anggota AL barang kok. Angkatan Laut. Kudu anggota ludruk. Oh, anggota ludruk. Aku lek pangan sing penting halal kok. Iya. Apa ludruke elek andake abahe iki. Iya, gak. Sing ngomongane ludruk elek iso apa wong apik. Juntre ngomong amar ngono. Oh iya. Jenengan niku berarti wong iki kudu rasa. Senengane kok sudon. Heeh. Monggo sinten iki? Iki sing disuwun nembang Buduwi Kurniawati. Siap, monggo Buduwi. Karo Nduk Winong. Oh, kalih. Nggih, kalih. Nggih. Nduk Winong. Langsung digarap dangdut ya, Cak. Nggih, Langsung mboten garap apa-apa. dangdut. Tok prototone lare-lare. Aja dilanggam nggih, engko ndak kendu. Nggih, Ayo Bu, nggih. Buduwi. Dangdut mawon. Nggih, ya. prototone lare-lare kula totone. Ya, ya disepati. Ayo. Kowe iki sapa-sapa tok-toke nata uripmu dhewe ora bener kok. Oh alah. Ya, kasing balik kan ta. Ya. Sapa-sapa? Yo, support. Yuk kaya apa? Ya. Gamelane, Bro. Musik iki lek sak grup iki ya kompak ngene iki. Nggih. Heeh, musike nom-nom ganteng-ganteng. Nggih. Ning aja sok lalen pemusik iki. Seragammu mok tinggal ning Jakarta ndek iki nasibe piye? Mosok seragame sampe lali. Jangan Kurang keparat ajar, tenan ora. Keparat kurang toto kowe. Tukane seragam anyar-anyar bareng tekan Solo kok endi seragame Kentun niku Pak Kaya matane. dalang tipis nek aku dalange beda. Piye? Seragamu nek ndi Kentun Jakarta tuku. Mampu kok. Mampu kok. Oh gampang. Langsung tak tukokne niku Pak anyar langsung. Ini kok dipotong belanjane. Ora. Ah, kowe teater salon. Apa kuwi? Keras Tukang cukur. Omongan tukang cukur, Pak De. Teater Wah, teater salon barang. Gua ngomong tukang cukur lho roh kancane. modern. Ya iya, modern. teater salon. Potong ini nak tukang cukur ini lawas nih, Nggih. modern. Wong tukang ngumbahi laundry kok. Oke. Apa ora modern. Iya, Teater salon. Nggih, menika ugi wonten Nawala Mas Percil, Pak De. Assalamualaikum, sugeng dalu Pak Kangko, kula Mas Diki. Dong Feni nyuwun lagu Kelinci Ucul garap khas Bali Dwijo Laras Indonesia. Yogyo niku. Nggih, mugi panjenengan pinaringan sehat lan lahir lan batinipun lancar rezekinipun. Salam saking Pak Catur Kuncoro. Wow, Mas Mas Catur. Catur ki dalang iki. Nggih, nggih. Apamu kenal? Apal. Apa to sampean maca apa aku roh kabeh. Weh. Perkemi. Nggih, dipun aturaken nggih. Lagunipun langsung dandut Mas Gogo. Yuk. Nah, yuk. Yuk, dados. Ulo Tampar Nyidro Asmara Pak Tiang Murti ing wonten Singapura sugeng Mas Joko bilang kenceng matur nuwun Mas Kadinu Mas Neno Jakarta Jira-jira, Pak Enanda Gemolong Seragen
Bola tani. Laras Indonesia, seneng aku. Pur, yo. Semua budaya. Dilajengke malih Mas Percil. Nah, Mbak Sabrina karo Mbak sapa kae jenenge? Anu Ndek. Sekarang sing gede lho sapa? Anu Ndek iki lho. Kakak besar. Iki lho Nur Son kontrol. JBT, Son Kontrol JBT. Kontrol. Kontrol. Lagi. Lah iya. Niku mau. Lagi kontrol. JBT. Iya. Nembang cah loro lagune etanan ya. Etanan Banyuwangen ya. Nah, sing joget iki kowe. Wah, apik mesti. Apik aku apa tau elek. Lah iya. Banyuwangenan apa manut ayo Sabrina karo Sabrina karo Sabrini. Kula nandung-nandung apa ki jenenge? Gerajakan, Bos. Oh, gerajakan. Oh, gerajakan. Cok, dibudali. Gerajakan. Ya kendange, kendangku. Kendangku kabeh bisa. Apa? Ndek iki ceritane iki nek sing ngendang iki butuh duit. Nggih ngangsur BRI. Pak, tulung niki kula ngadul nggih ngangsur BRI nu kendang kula mang tumbas tak tuku dadi kendangku. Oh iya, kendangi dalang. Iya. Sopo disabati lek ora aku. Kendang BRI ya. Masa kendang BRI. Enek cape berarti. Yo. Ya, coba. Garap sing gayeng, Cok. Sing rampak sing kompak. Nah, coba. Gerajakan Banyuwangi sing jogeti Percil. Wah, iki mesti sip. Wes to. Apik ah. Yo. Apik. Yo. Kamu lho nyapa. Banyuwangi lho Banyuwangi. Durung. Yo. Ya. Berangkat. Ya. Ayo, Bo. Sing tau
Tuhan